ana crita jroning kutha Surabaya dek nalika dijajah Walanda ana bocah gagah bagus tur prakoso sawong galing pendekare bangsa ngusir penjajah saka tanah seberang rabar tuli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari isi kadang sapelo projo kabeh mau diterjang asik asik yuk bersama seni pencak silat Bandeng Sakti Raga Muda. Iya, so, Ana cerita jroning kutha Surabaya nalika dijajah Walanda ana bocah bagus lan rupeta sawung kalih pendekare bangsa ngusir penjajah saka tanah seberang berduli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari isi kandang sampelo praja kabeh mau diterjang ana crita jroning kutha Surabaya dek nalika dijajah Walanda ana bocah gagah bagus tur prakoso sawong galing pendekare bangsa ngusir penjajah saka tanah seberang rabar tuli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari isi